Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya. Selamat pagi ya. Iki gerakan lah kono. Alhamdulillah iki donasine kanca-kanca wis mlumpuk semene. Karepe ngecer lho pemirsa. Dadi car. Isik golek pasir. Golek pasir kok kono kae Pak Yon ngono kuwi. Luru-luru iki. Pak Yon luru-luru ngono kuwi. Melumpuk nih kono kedonan. Ning golek pasir pemirsa. Dadi gawe ngecor kuwi, berusaha pokoke. Wis ngene pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video selanjutnya. Halo guys, petang dedet. Petang dedet kamerane. Nah, gara-gara guys, gini lho. Gerakan. Sik gerakan nih kanca-kancane ini. Iki sik padha ngumpul-ngumpul keselen golek pasir. Sik golek pasir sakmono kuwi. Karo nisik yo, karo nisik. Karo nisik. Karo nisik ya. Ya sing ngono. Matur suwun sedaya mawon donasine sing nyumbang semen-semen. Barokah, semoga lancar rezekine, panjang umur nggih sedaya mawon. Matur suwun ya siapa semuanya yang sudah ngasih semen, matur suwun. Tak selendeng nih, yo ketor, nih, gue malah yang angker, emang channel gue, udah, lah gue ngiring nih, rau, bobo, oh anak Andrew, oh udah pemirsa, hari ini alhamdulillah sudah dimulai ya pemirsa. Alhamdulillah dimulai hari ini, semoga sukses. Dicor semene, alhamdulillah teman-teman semuanya. Intinya matur suwun yang sudah donasi, yang sudah ngasih rezeki buat beli semen, matur suwun. Iki watuan tinggi pemirsa. Nah, ini mulai pengecoran ya sahabat semuanya. Oke, terima kasih. Alhamdulillah lur, iki wis digarap, matur suwun sing wis ngehi dana-dana semen, matur suwun. Muga rezekine lancar, barokah, panjang umur, lewati dalan iki pau enak pol. Udah di story lah no. Iya. Wis matur suwun banget ya sedaya mawon. Di story iki wong-wong sing belum gerak. Ya iki ya sekedane iki kae lho wong-wong nyatune. Panggah ngene iki sing berjuang niki meneruskan perjuangane almarhum Pak D Ngatemo. Nggih, perjuangane ngono kae. Anake mantu yo ngrewangi kae. Wah, matur suwun banget ya sedaya mawon. Pokoke intine matur suwun sing wis kayak semen-semen ya. Wong-wongane panggah enak. Pasang kamera. Ya aku tadi sebol tapi emang pinter nih. Aku tadi sebol kali mana? Tidak teromong loh punya. Tapi duit mau pasal bonus hasil. Rasa no ya itu. Dulu empuk dulu. Tanggal bonus akhiran. Enggak bagian duit. Anggur main lagi, kumpulan anu lah. Gue tak perlu naik bang. Ayo gue bingung. Ketemu.
Ya, kok saya nutup juga itu sekali. Aduh, no. Nah, nyata di mana sih jam kau sih? Oke, kita nanti dia tak naik ini. Ya, yang bilang nanti ayu. Ya, ayu sampai sini kan video kan naik. Ya, operasi lah ya, Pak. Kalau semua nanti lah rumah sakit tanggungan kan yuk. Tuh, gone. Omongannya ya wis panggah lho. Jan sing gelem-gelem iki. Ro amene pol-polan. Jan semangat tenanan wae. Nah, ya pengen tempat itu kuwi. Asin seger. Asin seger. Ini bersih air mau lagi kan. Oblan bersih ini depan. Yo, terakhir. Jan. Iya. Processing bisa. Yang ngono iki. Iki. Para suhune. Duwelek mosono aku sak ndelik lah. Di foto. Kayak perjuangan. Wah, para tukang arit, tukang peramban melumpuk ngono. Oh, pakai kayak ngono pemerintah gitu. Urip ning kampung ini lho. Ora nyeneng nih toh. Keadaan kompak. Kuwi para pemanole. Sing goblok. Kuwi goblok kuwi. Iya blak ya. Tukang ngiclik. Tukang ngiclik. Oh, peri cilikan. Yes, ngene matur suwun ya. Saya mohon matur suwun. Pokok intine kabeh iki matur suwun. Satu-satu carane kok enak. Oke, pemirsa, alhamdulillah. Itu, yes. Oke. Ken bawa enak. Biasanya sing sawale selep ning kene iki lho pemirsa. Ora masuk iki wong goblok. Pemandangannya dan super luar biasa. Aku lihat dari RT gue kok rasa usul. Rasa usul. Oke, terus berkah selalu. Alhamdulillah pemirsa, kena sing gede pasir, kue keliren, karyawannya keliren kan, harus keluaran dong. Iya, alhamdulillah guys, cukup. Pemirsa. Alhamdulillah. Oke, bisa proses satu sak lagi. Terima kasih, berkah selalu semuanya. Sahabat semuanya, terima kasih sahabatku, dan saya mengucapkan banyak terima kasih yang sudah mengasih dana buat semen ya sahabat semuanya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa di video selanjutnya.